pagi Ibu. Ibu lagi ngapain itu? Panen, Mbak. Sumpah Oh, nganti kubar olga iki. Nah, motek kacang lho delok. Rene, oh iya ayo, iya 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 ayo, iya. sapa sing kepengin kacang? Saya rasa Oh iya iya. dilodeh Oh iya iya iya. sambel. Pas banget Ya ya Bu wes ya. pas banget, Cuacanya pas panas alhamdulillah. ya Bu ya. Iya, iya. Oh iya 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 Wes betul Bu. kacang jan panen apik iki. Oh iya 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 iya. Rene, Mbak, rene, Mbak. Oh iya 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 Bu. Oke oke Bu. Wes iki kacange. Oh iya Bu. Yo, Banyak ya Bu mene-mene ya. delok kek sayur asem ndane yo. Apa Enak Bu gelem? ini Bu. Wes Kasih delok pindang ya enak. Bu ya. Heeh. Tuh Bu banyak Bu. Ngono. Nih Bu depannya Hmm. Ibu. Oh ya. Ayo, sini. Banyak banyak banyak. Wes. Iki jas iki wes enak iki. Iya. Oh iya Sapa ya sing Bu ya. gelem? Oh ini ada parenya juga ya Bu ya. Iya, parene iki sik kembang sik an. Oh Lho, iya. iki lho. Wah, nang desa iki enak jan lho. Rugi nek gak nang desa. Oh iya. Hawane sejuk, udarane ya enak. Sayurnya melimpah ya Bu Sayur ya. melimpah, rezeki berlimpah-limpah. Oh iya. Panganan ki murah nek nang desa. Oh. Sego pecel iki ana 3.000, 4.000. Wes pokoke Murah ya Bu ya. Wes, Oh ya murah. murah ya Bu. Yo yo. Wes. Wes sakmene kaken kok ya. Oh gitu ya Bu. Taruh besok Bu. Wes iki delok kaya ngene. Iya iya iya. Berhari-hari dipeki Bu, sik ono. pesan-pesannya apa Bu? Kalau untuk yang suka olahraga terus makan sehat itu apa Bu pesannya? Pokoke untunge iki akeh olahraga. Jian sing usia 50 nek iso lur ayo olahraga. Awake ben gak lara kabeh aja nang omah aja turu wae. Enake ya ngene iki olahraga berkebun iso menambah imun awake. Jan sehat nek isu-isu olahraga. Apa maneh nek isu-isu ya Bu ya lek olahraga ya? Wis nek ana embun tambah awake iku enak. Oh yo. Kaya oleh apa ya? Oleh emas. Oh yo. Walaupun iki piye ya gak kerja pengangguran. Tapi ati iki tentrem nang desa. Oh yo. Panganan sembarang murah. Awak sehat dhisik ya Bu ya, penting ya Bu ya. Oh. Apa sehat iki utama nomor 1. Oh yo. Oke Uang oke. kedua. Oh yo. Oke. Ayo, Oke. Bu, semangat, Oke, Bu, selamat oke. pagi. Selamat pagi. Pagi. Sehat selalu.